bener omonge Kang Gareng. Piye? Yen ni Romo niki ya, Mbak Dari mesti joget. Orang mau Mbak Dari, Mas. Piye? Tamu-tamu yang kan mbek rawuh ki melu karo joget, ngene iki salaman karo joget. Iya, iya. Nggih. Wes, kayang. Monggo, monggo. Alah. Ya wis, Sampai kowe nang kono aku tak nang kene ya. rene, ngono Aku karo tawa gendeng. Nah, karo tawa gendeng mbok menawa wonten ingkang ngersakaken. Terus. Awas lho, Mas. Iki ora ketok lho, iki aja ameng-ameng nyawa lho rene. Aku ketok-ketok ngene iki tanganku ketok ora ya. Rene, ketok iki ra wani nyebrang jahe. Wani. Jiblok Arep nyebrang e wedi, Mas. Wani. Arep mlebu sayak begitu. Ora ya. Ya Allah. Ya aja bantrok. Wedi nek jiglok aku ki. Lah iya to. Lho pilih ndi? Pun gendong niki mawon lah.